Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati para alim saha para ulama ingkang kita taati fatwanipun. Ingkang kawula hormati para pinisepuh saha aji sepuh. Ingkang kawula hormati para bapak-bapak saha ibu-ibu undangan. Monggo kita panjataken raos puja dalah puji syukur wonten ngrasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten rahmat, taufik hidayah saha inyahipun dumateng kita sedaya sehingga wonten dulu punika kita saged makempal ing mriki kanthi boten wonten halangan setunggal punapa. Shalawat dalah salam mugi-mugi kunjuk dumateng Nabi Muhammad SAW engkang beta umatipun saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah engkang kita raosken sakmenika. Saha engkang kita antu-antu syafaatipun wonten yaumil qiyamah amin. Wonten mriki kawula minekani pranata hadicara badhe maosaken sesunan acara wonten dulu punika. Acara ingkang sepindah yaiku pembukaan, acara ingkang kaping kalih yaiku wosan ayat-ayat suci Al-Qur'an, acara ingkang kaping 3 yaiku sambutan, acara ingkang kaping sekawan yaiku doa, acara ingkang terakhir yaiku penutup. Mekaten saking kawula menawi wonten atur ingkang kirang merani dumateng penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunging pangapunten wahiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.